ing anahu setuhune sakek iku kana ana sapa sakek iku min abnail agniyai saking anake wong sugih golongane wong sugih kharab jamatu sapa sakek litijarati krana arahe dagang ila ardi Turki tumeka maring bumi Turki fada khala mengko mlebu sapa sakek baitan ing omah lil asnami kanggo brahala faroa mengko ningali sapa sakek khodiman ing juru laden lil asnami kanggo brahala fihi kang ing dalem bed pat halaqa teman-teman nyukur sapa khodim rasahu ing rambuté sirahe khodim wali fiatahu lan jenggote khodim faqala mengko dawuh sapa sakikun sakek lil khodimi maring juru laden iki wae innalaka setuhune iku tetep keduwe sirah sonian ana zat kang agawi khayan kang sugeng aliman kang mudaneni kodiron kang kuwasa fa'bud mongko nyembah sapa sira hu ing sonek wala wala ta'bud lan aja nyembah sapa sira hadhil asnama ing ikilah brahala alati lata duru kang orang bahayani opo asnam wala tamfa'u lan orang manfaati opo asnam faqala mongkon jawab sopo khotim ingkana lamun ono opo al amru perkoro iku kamata ulu kaya oleh ngucap sopo siro fahuwa mongko utawi sone iku kodirun kuwasa ala ayar zuko ingatase yento paring rizki sopo sone ka ing siro bibaladika ono ing negoro iro falimar mongko krono opo tata hamatah tahamalta nanggung sampeyan almasakota ing abad ilahahuna maring kene panggonan liti jaroti kanggo dagang fantabaha mongko nuli terus sadar sapa sakikun sakek wa akhadzalan tumandang sapa sakek fitori gizudi ing dalem dalan zuhud ngeten. Dadi niki Imam Sakek Al-Balkho. Dadi kek biyen niku rata-rata wong niku nggih dadi ulama, dadi wali niku yo asale yo blunat. Asale yo fasek. Asale yo seneng dunya ngoten niku nggih kuwatah termasuk napa niku Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham kuwi ulama-ulama ngoten niku nggih asale niku wong blarah terus oleh hidayah Allah ngoten. Lah Imam Sakek niki wong sugih ngoten. Wong sugih seneng dunya ngoten. Seneng dunya. Oh, seneng lumpuhna dunya, ora seneng sedekah. Ngoten niku Sakek niku asale ngoten. Sampai oleh dagang niku mlebu negara Turki. Nah, piyambake niku mungkin ya pokoke wong Arab asli, wong Arab asli, wong Mekah Madinah kono utawa wong Mesir niku. Niku nek dagang sampai teko Turki. Nanggone Turki kono ya wis mbah mampir-mampir ngono, nanggone omah utawa cara kene ngono dadi niku enten brahala. Wakeh sing biasane ben dina apa niku disembah wong akeh, ngeten cara wong kene jenengan ngeten nggih pamane. Disembah wong akeh lah terus eneng sing merbote mriku tukang resik-resik brahala, tukang nyerbeti, tukang napa ngoten niku terus pas wayah istirahat niku sangane kok sowante nyukur jenggote, nyukur rambute. Sarane nyantai ngeten merbot nggih. Nek nang masjid jenenge apa? Merbot nggih tukang nyapu masjid niku lho nggih. Tukang nyapu, tukang resik-resik ngoten niku. Niku lan niku nggih tukang ngresiki ibrahalane niku pendak dina apa ngoten kan wong-wong nglumpuk terus padha nyembah brahala niku. Imam Sakek niku muni ngeten. Kang kowe iki duwe pangeran maha sugeng, maha mudaneni, maha kuwasa. Nyembah pangeran, nyembah Allah. Aja nyembah brahala sing ora iso manfaati, ora iso marati apa-apa. Di sing dieling-eling karo bocah-bocah nom sing napa tukang dadi merbet niku wau napa jirine
Gusti Allah niku eneng, Gusti Allah zat kang sugeng, zat kang mudan ini, zat kang maha kuwasa. Ya jawabe nggih penak. Nah nek omonganem ki tenan, eneng jirim eneng pangeran maha kuwasa, nek omonganem ki tenan. Lah kowe kok kedung sangat dagang rene, lah mestine ya maha kuwasa ya iso mekeki rezeki kowe nang negara dhewe kono to. Lah ngoten niku terus ki ambek terus ndingkluk terus iya. Ya beyes bener to ya omonganku dhewe iki bener. Gusti Allah maha kuwasa. Lah aku kok dagang sampe teko negara liya, negara Turki kene. Akhire wa akhadha fi tariqi zuhdi. Ki ambake terus napa? Terus ninggalno dagang, mangan sak petoke, biaya hidup sak enenge wae, ngibadah oleh akeh, wiritan oleh akeh, ngaji oleh akeh. Akhirnya dadi ulama, akhirnya dadi wali. Niku napa? Sakek al-Balkho niku. Asale nggih mboten ngopeni ngibadah, ya sekedar ngono wae. Ngaten niku. Niku Imam al-Balkho. Pun nggih dugi mriku mbenjing candhake wa qila kana sababu zuhdihi. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al awladana wa ahlana wa talamidana min ahlil almi wa ahlil khayri wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil syarri wa dhair. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paling penting ya terus nih nopo yang dipelakan akan kalian baik alim. Siapa sahdewan ini dilaksanakan yasinan. Nanti ada bagian dari dar. Ya si anu bujine tahu bekerjaan kan ngatain. Rasa kondo, kok aku malah gelonen no, ya semenengai kok. Wong kono wis kadung getem sih. Ya Allah, ge yo balike nanggone poke konone ya Allah Gusti panjenengan sepun dosa kula, sedipun tiyang sepah kalih kula, sedipun makdi paimin ingkang bujine nate kula gendhak. Ya Allah, panjenengan legaaken manahipun ingge mboten tengene akhirat mboten nuntut kula. Lah nek atine kono wis dilegakno sok mben yo wis ta wis bet to berarti kono lho maksude. Nek rasa kondo neng ngono iki. Apa meneh dhewe urung roh yo tambah aja kondo. Duh, nek urung roh ora ora gelo to dhek. Berarti sampean kan gak usah njaluk sepuro niku. Nek kondo tambah nambahi dosa. Kebendu. Ya nek bendune nang landhep ngono karuan nang mati lah nek ketul. Gak tiwas dual-dual gak tiwas enakan. Sing niku nek wonge ra roh, bojone mbok gendhak. Wonge gak roh sing bojone iki mung gak roh niku wis meneng ae ngono to. Nek mbok dono tambah dosa neh wis meneng ae. Dadi yo kowe ora duwe dosa karo wong kuwi mergo tapi nek wis kadung rondo roh ngoten niku kan dia harga dirinya jatuh. Harga dirinya jatuh. Sampeyan niku paham to mboten? Kula baleni malah nggih. Rondo-rondo sarung sate nggih. Pamong nggih. Si yo kang Pak Yung B Pak Ijo niku bojone mbok gendah niku Pak Ijo niku ondo-ondo roh ya kan dia di harga dirinya kan jatuh di masyarakat itu kuwi ngono ndak randi kental kuwi gem lho kan tanggane kan padha ngono wong bojone digendah wong dhek yo ndonga ae lho ngono kan niku kan kowe berarti duwe dosa karo Kang Pak Ijo niki ngoten contone ngoten semenega nek wong wedok ndak wong lanang bojone sing wedok yupaine kan gelo mek kowe. Iki nang ngatake nang jenenge. Aku nggawe contoh tok kok ora. Ndek niku nek timbang ra krungu ya meneng ae lah nek umpama wis krungu ya meneng ae padha ae. Artinya begini, kalau dia ndak tahu sampean wong wedok seneng karo wong lanang sing wis duwe bojo. Iku nek gak roh cok iku no sing wedok gak roh kan berarti aman-aman saja
Iya lah. Terus jenengan butuh tobat umpama saiki ya wis rondo tuwek ngenyeng ya serap ayu. Tuwek ngenyeng ya wis gak apa. Ya terus terus kula sampean niku ya wis eling dosa, eling akhirat, eling mati, tobat. Niku ya saja kondo. Sing sing wedok kono gak krungu ya rasa kondo. Nek krungu iku lebih berat maksudnya. Nek krungu lebih berat karena dia harga dirinya jatuh. Berarti kowe duwe dosa karo sing sing wedoke kono ya. Harga dirinya jatuh, berarti kamu melukai. Lah niku enteni no akhirat sampean. Lah nek ngamale sampean akeh dilongi, diwehno wong sing mbok jatuhno ki mah. Mulane nek golek ya alun ngadoh rono bisa. Ya saja bisa. Astagfirullahaladzim. Nek ciri wong kuno ki ben piye sih? Munggah ya munggah nduk, tapi sing aja netri trites pas peseng ngaten ngene kok nek aku tau krungu ngono le nguyah ya nguyah tapi aja netri trites pas peseng nek nang ngadil kan ya dosane mbok sangga-sangga dhewe kan ya ora mesti ngi wong ngaten nggih niku masalah nulane masalah bondo nggih dibalekno made aku rene iki mung penjuk sepuro nang sampean. Di bandane sampean ah aku jane serangen-angen to le. Lah dibalekno sampean ya di sepuro gek ben bandane tau mbok gabung jaman semono 20.000. Jaman beras 200 repes. Eling tahun piro? 200 repes sak kilo beras tahun piro iki? Duwe mbok gabung 20.000 gek yo akeh. Saiki nembene yo 20 lho gak rugi wonge. Beras 200 repes tahun piro? 80-an piye? 80 90 91 80. Di sekitar itu. Iyi. Itu 200 repes. 200 repes ki nek 10 kilo berarti 2000. Yo pokoke 885, 84 niku lho, nggih. Niku eling kula 200 repes. Terus mundak 250, terus mundak 500 saiki piro? Desa aku, desa aku kan sekitar itu, meh pada kor bensin lagi ya. Itu, niku dua ibu gabung biro, orang puloh ya, aku mbah mbah apa mergawi apa ngeteng gak, niku saat niki dibalik no, berarti nih balik no biro lagi. Sekitar desa aku, sekitar, iya. Desa kelo, iya desa kelo berarti ya, duh. Orang atus kok orang atus berarti rom rom ewu rom ewu rom ewu. Jadi itu kan hitungannya tak bos saja. Enggak. Hitungannya bos dosa kilo kan rom ewu. Ya. Biasanya itu bos dosa kilo berarti otomatis next dosa ewu kan 900 berarti kali ewu mangsa lagi saat ini kita 900 ewu. Kali ewu. Iya. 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 Wi rom 20.000 kok wi enggak aku gawe contoh. Alah itu diri kone. Napa niki wau? Balik no bon, bondo. Balik no bondo. Dibalik no. Dan umpama wonge wis minggat, aduh mbah mati mbah urip ora roh ya wis dilebok masjid. Ya Allah Gusti, kula titip niki kula nyarutang. Dilebokno kaleng Mas masjid. Rasa disiar mendah kalian yang tengen lagi kalian atau tinggal bacaan atau pokoknya bondo niku niati nyarutan wonge wis mbok ngendikono wis ana Lamongan bos mbok gabung wae menge ya wonge ya ora jenenge mbok bakul mbako mbok bakul apa bakul sapi niat ingsun nyarutan titip nang masjid ya Allah ning jerine wong wah wong iki ya ora nduk apik sakjane ra patek sugih ngono kok ngamal infaknya kok nang masjid kok nduk merengkel padahal nyaru nyarutan. Ya mboten napa-napa ya rasah mbek kandakno niki kula nyarutan ngrasa kandha Gusti Allah wae. Dong nggih. Tobat, tobat niku nyaur utang. Ora kok astagfirullahalazim tok, astagfirullahalazim iki bendina. Ngoten, nyarutan. Bondo wis nek salat disauri, nek poso disauri, nek kaji nek kaji piye? Iya. Ngene lho maksude, ge biyen tau sugih. Ngerti lho maksude nggih? Duwite ning bank 100 juta. Sawahe 2 hektar. Treke papat.
mundur eman bangkrut. Terken tek sawahe kadel kabeh, duwite tek kabeh saiki melarat. Dia tak ngaji to? Ya to wong mengi jaman semono mesine kudu budal e. Katakanlah nek terus saiki kudu daftar, ngono to. Nah wis daftar kan ya wis to. Wis padha karo nglakoni to, lek dine-dine dibudalno niku lak pemerintah. Kita daftar, ngono to wajib e. Lah nek mengi mulo apa daftar tok niku ya ya ora daftar mergo ya eman iki anake urung mentas. Anake urung iki jek petuku iki nang tanggane neh tuku sawah neh penan iki muga kapung neng wong tawa. Ngono ya, mundur eman bangkrut. Treke kadel sawah entek omahe blego niku disita karo bank. Wes niku berarti diutang kaji. Tapi ya nek nyauri. Yang raisa ya senjaluk sepura nang Gusti Allah. Lah nek eneng sing gelem urunan wong sak desa kene sampe pira? 35 juta ya. Urunan niki si Makde Parmin niki ndutang kaji. Ayo sak batae urunan. Dari pebudal dhewe nang dibondo ya sale. Ya. Ya wong ana sing gelem ngono ya gak apa-apa. Mak, assalamualaikum, waalaikumsalam, nyuwun Jakarta. Lah, kowe kok njaluk Jakarta? Tetang gubernur kaji. Nah, assalamualaikum, njaluk Jakarta, gubernur kaji aku ditang kaji gak ben jaman suke kae. Ngoten mumet sak tekan bungkal tekan dindi niku. Mlumpuk 35 juta gubernur kaji. Niku wong sing diutang kaji. Lah nek rata-rata wong diutang kaji niku ya ora iso nyaur. Wis nang meneng akhirat sak ben ngamal liyane diakehi ngoten. niku nggih minta ati asbabiha niku tobat. Nek wis tenanan dilakoni kabeh niku disepuro kalih Gusti Allah. Napa niku? Innahu kana tawwab. Gusti Allah niku nerima tobat. Innahu kana ghafurur rahimah. Gusti Allah niku nyepuronan. Angger wis tenanan, salat yo disauri tenan, gek ben tau 3 taun dadi wong pasek, ora tau salat, ora tau poso Ramadan. Saiki tenanan getu. Nyuwun ngepura, disepura. Innahu kana ghafurur rahima. Gusti Allah niku nyepuronan. Ngoten nggih? Disepura. Nek kula sampean sing biasane muangkel moh nyepura niku bandel. Mau aku sekadung. Pun mbak, dikana mbak mulai keringetan disana. Kulo sampean didulani karo kancane dijalui sepuro. Terus kulo sampean betul nyepuro. Ngeten iku dosa apa betul? Kulo sampean didulani karo kancane karo dulure dukun-dukun jaluk sepuro sampean gak aku ya cek ngelegat iku ngelegu ngelegu desa tuh gak orang desa tuh kok orang nyepuro kok orang tuh desa orang tapi ya yang sampai sumben tuh sampai sumben lah orang tak sepuro lah soale soben aku apa yang melbu suaraku nak ngamal kurang gak luwung tipe nak konggenem menumpama karek kurang sak kilo aku ki jatah melbu suaraku saja nih ditimbang ngamalku ki karek ngene lo karek jeluke ki karek sakit ngaten umpama ilat-ilatan ngaten iki nggih karek kurang sak kilo tok niku lho wis anu iki lah nek aku posisiku ngono sajane kurang sakte. Lah kalau wong tambahin aja lek atas sepuro gue kesalahan em gue menurut oleh tega oleh ngatun lo maksudnya oh oleh piye lagi rawe oleh menurut i kok ya soalnya sumben niku eneng wong karek kurang sakti niku eneng jadi kebetulan lagi gak kaprah karek kurang sakti jadi eneng uang niku ya ora pekoro dosa ora pekoro apa terus eneng
kancane nduk sampean aku kowe piye kawenan aku ki kon golek karo malaikat kon golek ibalane nak menawa oleh kancane iki mung batae iki mung eneng sing jatah mlebu swarga niku luweh-luweh jeluk jeluk niku umpama dijukuk sak kilo 2 kilo 3 kilo cek gak popo cian saking antepe ngamal apike niku dilongi sak kilo diwerno sampean niku sampean iso mlebu swarga paham apa kan? Dilongi ya wis gak popo oleh sampean angsal malaikatnya bertindak dijukuk nos rongkelo kanggone sampean niku cek gak popo cek kakean cian ngamale saking akeh sampean di mlebu swarga kancane sampean sing karek kurang sak kilo tok ki mang ya mlebu swarga dijukukno ngamale sampean iki wau saking welase gek biyen nang donyane bolo ngaji bolo ibadah bolo ngoten niku eneng sok ben ngoten niku sampean iku ya balane ngono kuwi wis pokoke dilongno saking akehe timbangane ngamal niku saking abote. Nah, nek kuwi nek petuk kancane, lan nek ora petuk kancane, karek eling-eling, ya Allah Gusti kula eling gek biyen Kang Paijo duwe salah dateng kula, langsung ditekano. Nah, niku dijukukno niku. Karek kurang sak kilo dijukukno sak kilo jeluk mlebu swarga perkara nang donyane. Duwe elek, duwe salah, urung sampean sepuro oleh tambelan iso mlebu swarga. Dem. Tapi dengan syarat nang dunya kene kowe meneng ae lho. Lah nek wis mbok piso iya bot to isan. Pomo sampean niku bojone digendak, sampean gelo to ya. Terus kowe mbok pales, mbok bandem watu omahe. Ya wis bot to wis mbok bandem kok. Ora iso nang akhirat yo. Yo niku badhe kula suwun. Ora iso wis mbok bandem omahe kok. Brak. Yo wis bot to. Utawa wis mbok pisoi. Bot sae. Ngoten lho niku. Niku Gusti Allah Maha Adil. Si cilik-cilik ngoten niku kanggo bidin-bidin niku. Sampai ape ngadeg ngoten niku nang ngideki sarunge kancane ngoten niku. Jeluk lho mbloror. Mbok ideki. Lho ngoten niku ketung sok ben kok cilik ngoten niku sok ben nang kanggone. Lah nek wis nduk sepuro yo. Niku nggih. Walam yaknut min rahmatillahi wal maqalatus saniyatu wal isruna utawi makalah kang kaping 22 an Syaqiqin al-Balkho saking Syaqiq al-Balkho rahimahullahu wa huwa utawi Syaqiq al-Balkho iku ustadzu Khatimin al-Asami gurune Khatim al-Asam Bila din dawuhaken kana ana apa sabab taubatihi sebabe tobaté Syaqiq al-Balkho. Muhammadun Ad-Dawli. Muhammad Ad-Dawli. Muhammad ibn Ad-Dawli, Muhammad Ad-Dawli rahimahullahu taala. Syaqo cilaka sapa iblisu iblis bi khamsati asya'a kelawan 5 pira-pira perkara. Lam yukirro orang ngakoni sopo iblis bizambi kelawan dosa ailam yak tarif tegese orang ngakoni sopo iblis bihi kelawan azambu ala nafsihi ingatase awae iblis walam yang damlan ora getun sopo iblis ailam yahzan tegese ora susah sopo iblis ala zambihi ingatase dosane iblis walam yalum malan ora maidu sopo iblis nafsahu ing awae iblis ala fi'lihi ingatase penggawiane iblis walam yakzam lan ora neje sopo iblis ala taubati ingatase tobat wako napo lan putus asa sopo iblis utawi lafal konato iku mimba bidoroba saking lafal saking bape lafal doroba wa ta'iba lan bape lafal ta'iba wa ta'aba lan bape lafal ta'aba kini-kini ilmu sorof niku dipadak no konato doroba ta'aba min rahmatillahi saking rahmate Allah wa sa'ida lan bejo sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam
bihom sati osya'a kelawan limo pilo-pilo perkorong. Akorro ngakoni sopo Nabi Adam bizambi kelawan dosane. Wakolalan matur sopo Nabi Adam robbana duh pangeran kulo zolamna ngani ngoyo kulo amfusana ing awak kulo wa ilam taufir lan lamun beten ngapuro panjenengan lan adaten kulo wa tarham lan lamun beten welas panjenengan adaten kulo lan aku nana mongko yekti ono kulo iku minal khosiri nasangking wong kang podo ciloko kabeh wong kang podo tuno kabeh. Wa an Aisyata lan cinarito saking Aisyah radhiyallahu anha innal abda setuhune kawula iku idza tarafa tatkalane ngakoni sapa al abdu bidzambihi kelawan dosane al abdu summa taba mongko nuli tobat sapa al abdu taba mongko nrimo tobat sapa Allahu Allah alaihi ing atase abdu. Rawahu ngriwayatake hu ing hadis sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Nek nenggene bab hadis niku nek eneng Syaikhani niku Syekh loro. Guru loro yaiku Bukhari Muslim. Lah nek nenggone fikih nek eneng Syaikhani niku Nawawi karo Rafi'i. Ngoten. Lah nek eneng nggone tauhid Syaikhani niku Imam Asy'ari karo Imam Maturidi. Niku sing biasa dinggo istilah, maksudnya ngoten nggih. Biasa dinggo istilah nek ngene kitab-kitab salah niku ngoten ngoten lah. Dini-dini sampeyan wis eneng perubahan ya mbah ngoten. Terus nggone kitab-kitab niku nek eneng Syaikhani niku maknane napa? Syekh loro utawa guru loro, guru loro, wong alim loro. Nek bape bab hadis Syaikhani, nek nggone hadis Imam Bukhari, Imam Muslim. Nek nggone fikih Syaikhani niku napa? Syekh Nawawi karo Syekh Rafi'i. Nawawi Rafi'i, tapi niki potongane rapate anu iki, sampean rapate krungu nggih niki. Nawawi karo Rafi'i nang ngene fikih. Nah, nang ngene tauhid Syaikhani Syekh loro yaiku Imam Asy'ari, Imam Maturidi. Niku yo rapate krungu padha ae. Nek Syaikhani niku eling kula nek nang ngene hadis Bukhari karo Muslim niku wis krungu kawit jaman MI GBN. Niku ngaten. Niku istilah sing biasa dipakai. Makalah sing nomor 21 nerangno bilih. Cuma nek nang fikih-fikih niku wonten Imam Nawawi niku loro. Yaiku Imam Nawawi Banten. Niku sing gadah kitab niki, sing gadah kitab Nasuhul Ibad niku Imam Nawawi Banten. Banten niku Jawa, Jawa Indonesia. Terus Imam Nawawi sing gek biyen niku nggih Arab mriko. Nawawi terus Imam Rafi'i niku. Imam Nawawi. Napa niku? Dawuh Muhammad bin Ad-Dauri niku iblis karo Nabi Adam niku padha-padha tau nglakoni dosa. Dosane iblis napa? Napa niku? Dosane iblis napa? Ora gelem sujud nang gone Nabi Adam. Niku dosane iblis. Nah nek dosane Nabi Adam napa? Mangan woh khuldi. Mangan woh khuldi. Lha kuwi kedadian kuwi enggak dhisik endi kuwi? Dhisik endi kuwi kedadian kuwi? Ya mestine ya dhisik iblis kuwi to mestine wong mangan woh khuldi kuwi langsung ditundung nang terus nang dunya kene. Gara-gara mangan woh khuldi terus ditundung terus medhun nang dunya kene. Lah nek
Iblis lak gebian jaman urung nang dunya, cek nang swarga kono diperintah sujud. Malaikat gelem sujud, iblis mau